Info paket murah. 5 juta oleh papat. Oleh apa ae kuwi? Oleh barang papat mending-mending iki. Lho. Nomor 1 lemari jati 2 pintu, model ponosan. Wis enek lacine. Ya ta? Model kae ngopi lagi. Sepil jerone kaya apa jati tenan apa ora wingo? Yo pangga jati rawane sap gantunge. Sap-sapan. Oh iya jati tenan serit bae. Wis dua lagi lagi. Oh iya. Sebelahnya sap gantung. Oh iya siap. Nomor 1. Nomor 2 tak iki meja rias dimasang gitu dan wis komplit kursi. Wis tak pasang kocong kok. Oh mbak pasangi kaca pisan. Ya ya, nomor 3 milih sing iki oleh utawa milih sing iki oleh. Oh iso milih berarti kok ya. Bisa to. Nomor 4 iki. Meja rias wis komplit lemari. Wis sing kaya siji iki ya oleh. Pinge paket 5 juta tak wae papat, bahane full kayu jati kabeh. Garansi nek gak kayu jati dibelekne rene lho gak apa-apa aku. Oh siap. Lah iki gratis ongkire ning ndi ae iki? Gratis ongkire seluruh Jawa Timur Jawa Tengah padha biasane Mas. Cara orderin ning kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Madiun. Langsung ning isor profil nek nomor WA-ne to. Lewat WA mau tak ACC, mau tak proses langsungan. Lah bayare piye bayare? Barang datang dicek lagi bayar. Oh COD. Yo COD gak perlu DP atau Oh siap siap. Sino.